Ya, ¡ah!
Thank you.
Thank you.
Ojo barang sulap.
아치 꽁기네 그만 쓰고 당해 아치 지만 그만 조여 가위 차야 네 꽁 우땅 냐오 롱니네 발에 아게 옌 백박 나 태야 찍고 아쿠 그 구루 가라고 아치 삼버글랍 Yeah.
Kamu neng kene mau jadi mau apa? Aku mau jual malah turun neng kene.
kan calon cintaku ya. Kang, Kang, aku ki sapa kok calon cintaku cintaku ki lho. Kowe kan tekan nguning. Nguning lha wong aku ki adimu kok kok sapa? Udoku. Kang nguning ki anak aku udo paet utawa kang nguning opo iki yo. Ayo, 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 ayo,
siji ora maido yen ta ayu rupane. Ha ning kok anak lanang siji kok rupane kok kecot coba wis to. Rumahku biyen ki aku nalika metek ki ora nyidam apa-apa ning bareng metu kok rupane anakku bantu kok kaya ngono. Monggo saben dina ki mung dolan ngalor ngidul aku gek wedi nek dipoyoki karo kanca-kancane. Iki mau jane pamite ya ning ndi bocah loro ra padha ning omah kabeh mongko mbok iki nang omah dhewe kok. Sumarsih karo Bandung saben lunga ora tau pamit. Kula rasane kok sembah jane lho. Wong gantengnya kayak gini loh.
karo mboke wani lho. Iya, wong. Apa ngene iki? Apa lapo? Aku kadangku colot yo. Kandhane Kakang Bandur ra ngono. Heh. Eh, katamu keloro terus sing nggo kakeke sapa iki? Ngene lho. Kliru iki tatoku dhewe ya. Eh, duduk. Eh, duduk. Kuwi genah. Genah tatok letikmu. Iki kakeke mboke iki. Lho, kakeke mboke mbok kuwi piye karepmu? Genah tatoke mbok dhewe ngono. Kadhe. Lah kok kowe kanggo katoke mboke hawane kudu jaluk bae. Lho, lho. Lapo? Kowe ayu kok. Kita kandeni. Kowe mau ngoyak-ngoyak adimu. Ya. Sumarse mau kondo nek mbok ngoyak-ngoyak. Arep mbok perkosa to? Ya nek kowe no. Lho kok aku iki. Cak gedeng iki. Wong wong ayu pe iki. Eh, saru. Eh, saru. Keplekmu cilik. Oh. Ayu kok ana cilik ngono rumasan. Yo yo. Lele sik to, Le. Eleng, Bo. Iki ngono adimu kok mbok oyak-oyak jare kandhamu sekar kemune iki sekar kene wong ndi to? Eh, we kan anak laku aja paet kamune. Anak sekar kemune anak patung iki lho. Oh, udek kupengmu. Eh. Ndak kuwi lho. Ana boe gudeg-gudeg kok kepala, Le. Kowe ngerti jambu mete?
Apa mbok? Tegese karepmu ku ya wis gedhe, wis dewasa. Oh, wetengku ya gedhe. Wetengku ya gedhe, sampe barange gedhe. Aku ra bekno, mbok. Aduh nyengkel iki nyengkel opo iki? Apa mbok? Blok-blok jadwal. Oh, sikilmu nyaduk nggo aku lho. Kowe wis gedhe. Karepmu aku njuk rapi, Mbok. Caene kok tuku serapi yo. Njaluk rapi. Rapi. Oh, Mbok upenge udek. Karo sergono budek-budek kok nang kok ora cetho to kok. Oke, Mbok. Aku ape cintokno cindenmu aku. Lho, goblokmu lho. Rupamu elek dientokno sinden kok apa sinden pinter goto ya. Ala wonge open. Lah, lha open piye? Ala anggen anggen gendeng mane-mane man. Man. Apa? Lah ora iku dipilih apa kok emane, Pak? Heh? Dipilih apa? Upo do nyeblok ya. Nyeblok. Ketan. Oke, Mbok. Eh, ape rapi iki kowe diongkos? Heh? Ape rapi iki diongkos? Ala nagan duwe dhuwit ya aja nopekmu. Eh, kurang ajar. Dume pamu wis mati iki gone mboke arep bodol. Apa kuwi? Lah kuwi mau apa? Ceplek. Lah, oh, ceplek. Aku kok didol murah-murah ya jek payu jane. Engko nak kurang antare Pak Ayet buang kowe. Eh, pamu wis mati arep ngono ana bodol. Antar pusi ya padhoane. Mantor. Mama sih ya sing jelas, sing jelas ngono lho. Batuk. Oke. Sing arep mbok karepke iki sapa to, Le? Anak ratu aja pait, Mbok. Kalmune, Mbok. Lho kok iki jane iki malah pas ora to, Dok? Kang. Kowe iki mbok yo ngerti. Lah iya. Awakmu iki kaya apa? Lah kok anak ratu sing mbok gayo lho, entuk sinden wis pira-pira, Kak? Mu aku. Ini tak sih, kira-kira kambingnya abang lho. Kambingnya abang. Lho. Abang kue ini. Rumah samu kue ini bagus, mana Bob ye? Oh nyatanya uang-uang nyobjo ngerti aku deh lho, ganteng aku. Ganteng lah diinget kok Jakarta. Oke, Bu. Oh, aku. Aku gak ganteng apa yang nampu bilang lah. Oh, karepmu. Oh, dia ya, kape. Apel apa? Ya, lah, ayo. Aku gandol apa no ati apa lah. Eh, rasa mbok ganduli, patilah dapur alian. Kowe lan kowe gandu anak-anak e. Ala karepe. Matilah. Bu, kunci. Oh, ora kudu. Ya karepe. Age, Jang. Oh, atem mbok kuwi. Ora kudu. Anak Eli ya, matilah karepe. Seneng we. Seneng aku. Oh, apa celingkuh we. Gelem ngrabekno kowe nakokno prawan-prawan kene kena dak yo kono prawan-prawan gunung tumpeng apa telawah ndak yo kena. Wah, lho kok gah to? Penggane grentung iki. Iki ora ana entuk, ora nongker. Aku nak dandanan. Ge. Nak dandanan, nak udan-udanan. Oh, nak dandanan. Walah, wong ora gaul. Pantas apa karamu sego triwo mlomo kamu ra cetho. Kecalae. Kecalae piye? Lah pegangmu ndak tegal. Lah iki kok gatel kabeh iki jane gene ngono lho. Lah wedhus nggo liwat ngono wedhusan ngono blas. Lho kowe mau turu nang brambutan kono mau to? Layak dirubung semut gatel kabeh. Tak kira dhuwitku nyeblok tak gumuk malah telek. Duh. Malah tengus. Ora tengus. Wes aku mau mboke mau pokoke. Ini bukan aku ke anak ratu, bu E paten nono bae, bu E patenan yang tegak ini lo tegak. Mama, aku kabeh. Kalau bikin bu yo saya nengi to kang, ngurasa anak ratu kayak gini. Yo. Bade, aku nak kamu neng aku tiga mati yo, ya. Yo jono. Wah, mana nangis gitu ya? Saiki ngene bae yo lek. Mbok. Kok sing mbok ki antene mung ora duwe. Apa menek ora ket pokoke nak
Le. Sopo Resi, Mbok? Kena awe ngelamar di tompong, besok penak, yo penak, ngobok. Dadah. Apa, Nek? Kalau jen apa, Nek? Jadi umpama kowe ora kelakon duwe bojo sekang kuning, anake ra tuku rumah, kowe ilang ati. Mbok. Tenan, Le. Ora aja to, Le. Ora ketang kowe iki elek-elek yo anakku. Aku yo tau. Kok kowe mati aku iki yo melu kelangan rego aku ngajati kowe yo ra dhuwit. Aku ngene yo tau menakno kowe yo, Mbok. Hei, sing tau menakno aku iki ndak apa, Mbok. Ora jego sik kok kowe menakno lho. Alah kowe karo bae gawe aku kaya pinuran. Sekalah. Iya, weh.